Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Diperlajengaken adicara salajengipun inggih menika mau'izatul hasanah sekaligus doa ingkang badhe dipun sampaikan dening panjenenganipun Syekhina wa murabbi ruhina wa Kiai Haji Ulil Albab Syekhun dumateng panjenenganipun wekdal kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh saha beni sepuh ingkang kula hormati, Kang Mas Yai Haji Tali Tulab saha sedaya ustadz kiai sanggeng Jamiatul Mubalihin ingkang banget kula tresnani. Nyuwun pangapunten mboten saged nyebut setunggal-setunggal sangka akeh kiai nika sing do rawuh nika kiai kabeh nika. Ngoten nggih. Alhamdulillah dalu punika kula njenengan sedaya dibarokahi dirawuhi kathah kiai, muga-muga manfaat barokahe mluber dumateng kula njenengan sedaya, amin Allahumma amin. Ing salajengipun kula njenengan sedaya nyuwun hadiah Fatihah kangge ingkang sami titip akekah wonten ing dalu punika. Inggih punika Bapak Siswati bin Karman Sumberjo to kontrak. Akekahipun Mbak Indarwati binti Sanyoto Sumberjo to kontrak. Akekahipun Mbak Rismawan binti Sunyoto Sumberjo to kontrak. Akekahipun Ibu Tri Utami binti Sarno Srondol Banyumanik. Akekahipun anak Javanka Alexandra Prasetyo binti Andi Catur wonten Pandanaran Hill. Mugi-mugi sedaya amal saenipun ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala ndadosaken manfaat barokah dumateng ingkang sami akekah lan keluarganipun, umumipun dhateng kula njenengan sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyambung napa sing disampaikan kalih Rama Yai Hanif kala wau, bilih mboten senes kula njenengan sedaya gesang punika dibatasi umur, gelem ora gelem kula njenengan sedaya sesuk bakale mati. Ngoten nggih. Kula njenengan yakin bakal mati sedaya nggih. Nggih. Tapi kita enak kon dhisik ora ana sing gelem nggih. Ora ana sing gelem. Lah niki kula njenengan dimutaken disindir kalian Al-Qur'an, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Niki Syekh Habib Abdillah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi lendawahaken maknane alhaakumut takatsur aisyaghlakumul mubahatu bikathratil amwali. Kula njenengan sedaya iki kena penyakit sing ora dinglegiwani, yaiku seneng nglumpukke bondo. Bondo diklumpukke terus nganti lali ora dinikmati, sehingga bondone dadi bondo ora tau dadi rizki. Dados benten antane rizki kalian bondo niku benten. Bondo punika mal punika harta, madah punika materi. Lah nek kula njenengan sedaya selama niki namung seneng nglumpuk-nglumpukke bondo punika, orang nglegiwa ngerti-ngerti hatta zurtumul maqabir. Nak dimaknani tekstual ya nganti do tilik kubur ya roh kubur, mboten ngoten tafsiripun punika hatta sirtum ahlal kuburi, nganti ngerti-ngerti kula njenengan sedaya dadi ahli kubur. Maknane alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir niku
kula jenengan sedaya pijer nglumpukke bondo ngerti-ngerti mati karepe dhewe. Niku maksude ngoten niku. Lah kula jenengan sedaya niku engko nek wis kadung mati pindah alam bondo donya niki ora ana gunane. Dados kula jenengan sedaya niki selama niki kathah ingkang alhaakumut takatsur, ketungkul nglumpukke bondo. Padahal bondo niku begitu pindah dimensi ora ana gunane. Kula jenengan urip ning donya niki bondo donya wah direwangi rebutan. Direwangi tukaran. Nak perlu jutaan karo sedulur enten mboten? Enten. Nak perlu gelut karo sedulur rebutan bondo enten nggih? Niku persis kaya cilike kula jenengan sedaya. Kula mbiyen pas cilik ya nglumpukke bondone cah cilik. Bondone cah cilik kuwi begitu pindah dimensi dadi cah tuwa. Lah kula jenengan kan mbiyen tau dadi cah cilik ta nggih. Ya nek saniki ulil albab niki termasuk wis cah tuwa. Cah tuwa niku mesti kelakuane jek kaya bocah tapi umure wis tuwa. Apa meneh jenggote wis tuwa. Ya, jadi cah tuwa ngeten niki getun nalikane mbiyen cilik ngumpulke bondone bocah mawon. Mbiyen niku kula njenengan pas cilik ya nglumpukke bondone bocah to. Nggih. Bondone bocah iki napa? Setin. Direwangi setinan, adu setin, menang bayarane ya setin. Engko nak setine akeh ditang-itung hitung lho, setinku 20, setinku 100. Mengko nak punjul wadahi toples. Wah kuwi mengko setinku 2 toples, 3 toples. Ngono ya duwe bondo setin ya iso ketakete mlakune ya. Ora dok wani ngece kancane. Oh aku setinku 3 toples, ora kok kowe kuwi kere ngono nek. Wani ngece kancane sing ora duwe setin. Nak ra ngono bondone cah cilik niku mbiyen wayang utawa umbul. Cara ngene jenengan apa? Gambar umbul sing diumbulke niku lho. Wah mbiyen yo cah cilik yo seneng nglumpukke bondo kaya ngono kuwi. Kadang yo maine direwangi urik kok gecuk nganti digemblek kok. Dadine yo menang terus to wong yo digemblek kok. Dadi watek urik awet cilik wis ketok. Sesuk gedhe tuwane yo urik wong awet cilike yo wis urik. Yo ngoten niku mengko nek entuk umbul wis akeh diitung ngoten nggih. Mengko nek pendak 100 digendeli karet. Ngoten. Kuwi mengko nek nganti 1000 dipamperke. Oh, umbulku ana 1000. Ngono kuwi suweneng. Lah nak mbak-mbake pas cilike bondone apa karet. Karet dikai temiti, oh cewekli rono. Lah wong temiti siji kok dicentelke ning karet siji padahal adune karet sak pirang-pirang. Wucul menang suweneng iso nglumpukke karet. Mengko ditang-itung dikelumpukke nganti digendeli satusan nggih. Jebule pindah saka alam anak-anak pindah ning alam dewasa, rabi duwe bojo. Kuwi jebule bondoku nalikane cilik ki meleh ora kanggo ya cilik. Nggih bojone kula tak kandhani gitu, Dik aku duwe setin 3 toples. Garwane kula niku ngguyu gawe apa-apa. Umbulku ki lho ana 2000. Alah dititik geni ora mburup ngono. Lho mbiyen ki aji lho. Oh tak rewangi gelut mbek kanca kaya niku kok. Aku lanjut ra ya ngono to ya urusan donya direwangi gelut to. Ya Allah Gusti, sangka anak-anak pindah ke dewasa wae karet wis ora kanggo. Nggih, apa ya sampeyan karete arep digawe sudamandar, digawe loncat leri tak nggih mboten to. Digawe gelangan ya wis ora kewes. Wong kuwi umpama bojoku meroke bah aku ya bondo cilikku. Lah napa karet karo gombalan turahan wong jahit. Ngoten nggih. Kuwi mandang tuwa kanggo mboten? Mboten kanggo. Sami Bapak Ibu, bondo donyane kula jenengan sedaya sakniki sing dikelumpuk-kelumpukke niku to. Sesuk begitu kula jenengan sedaya kuwi mati wis ora kanggo kabeh. Sampeyan turu dikancani gelang ya moh, dikancani motor ya moh wong wis mati. Mati ini wis ra ndek apa-apa. Mulane kula jenengan sedaya dielekke niki. Kula jenengan sedaya nak duwe bondo aja namung dadi bondo tapi dadekno rezeki. Rezeki niku napa? Nabi le ndawuhaken
talabnu adama mali menungso kuwi sering ndaku kae tanahku, kae omahku, kae kos-kosanku. Iki sertifikat depositoku. Diitung kowe. Mbek ning omah tukang ngitung sertifikat, iki sertifikatku, iki duit. Diitung kowe. Ngono. Nggih, kartu ATM ya ditilak-tilaki padahal ya wis nihil ya ditilak-tilaki. Nggih. Suweneng ngitung ngoten niku suweneng. Ya Allah Gusti, tapi sering niku wis ora dadi rezeki. Padahal Nabi lan dawuhake wa ma lahu illa ma akala fafania wa ma labisa fabalia wa ma tasaddaqa famadha. Rezeki niku jebule namung telu Bapak Ibu. Rezeki niku namung telu. Nomor setunggal ma akala fafania, apa sing dipangan menungso dadine entek niku rezeki. Jadi sing pun jenengan dahar niku jenenge rizki, sing jenengan unjuk niku rizki. Sing nomor kalih wa ma labisa fabalia, apa sing digunakake engko dadine amoh. Picis tuku mesore niki engko esuk ya wis amoh. Jam ngoten niku tuku sakniki sesuk didol ya wis bekas. HP anyar tuku bengi sakniki engko esuk didol ya wis second. Motor tuku sedina didol ya wis bekas, apa-apa ngger wis bar digunakake langsung bekas kabeh niku rezeki nek ijek digunakake. Dadi omah sing jenengan nggoni niku jenenge rezeki mergo digunakake. Mobil sing jenengan tumpaki niku rezeki mergo jenengan gunakake. HP sing jenengan congkang cangking niku ya rezeki mergo sampeyan gunakake. Lah sing sampeyan kelumpukke ning bank, sampeyan tumpuk rupa tanah, rupa invest, rupa napa-napa niku amwal, bondo donya. Kuwi ketoke dadi weke jenengan ya ora suwe. Ora suwe sedhela engkas dadi weke anak. Engko nek wis dadi weke anak ketoke ya ora suwe. Terus oh ya ketoke ngono nggih. Lah napa wong niku hukum alam ngoten niku, apa yang didapatkan dengan mudah akan mudah dibuang dan apa yang sulit didapatkan akan sulit membuangnya. Ngoten. Mulane cah wedok-wedok nang kuwi sing ijik do jomblo-jomblo nak doyak calanang ki aja nyah-nyoh. Sing rada larang ngono lho, rada angel cekel-cekelane ngono lho. Kuwi sesuk le ngeculke ya angel eman-eman mergo mbiyen ngoyake ya angel. Tapi nak urung apa-apa wis nyah-nyoh gampang men. Kuwi sesuk ngguwake ya ngono gampang. Nggih, kula niku mawon titen kok. Tak titeni montor kok kuangelan le tuku. Pakne cerdas. Kowe pengen montor nang nyo tak goleke montor anyar, uang muka 1 juta. Saben sasi kowe kudu mecicil 700.000. Ngono kuwi montore ya ruwesi tebenge 3 tahun kowe ora copot to. Nggih niku. Tapi nak montor le nukokke wong tuane, 3 sasi wis potol tebenge. Paleke wis ganti, bane wis ganti. Walas warna-warna. Penak wong sesuk nek Pak, ngomong ngene tok kok. Ya, cepet mbuange niku. Mulane nggih ngoten, wong tuwa sing do iso tuku tanah niku derek wangi adol gelang kalung, derek wangi utang bank. Kuwi yo lek arep ngeculke tanahe ya eman, wong kilingan le kangelan. Tapi anak nampa ora kangelan. Mulane ya wene selak arek. Ayo ngono ya rumangsa. Berarti nek kula jenengan sedaya kok namung nglumpukke bondo ora dinikmati, berarti nyiapke bondo sing arep di ya wis ngono wae. Mulane kula kelingan iki, tak tiru-tiru muga karul amin sholawatan, aku ya tak melu sholawatan ah. Niki sholawatane ngileke kula jenengan sedaya. Kamin ghaniyin wa rizquhu qalilu kamin faqirin wa rizquhu aksaru. Akeh wong kang sugih rejekine kurang
akeh wong kang mlarat rejekine pirang-pirang soli kamin ghaniin wa rizquhu qalilu kamin ghaniin pirang-pirang akeh wong do sugih bondo tapi wa rizquhu halih utawi rizkine ghani iku qalilun sithik lho niku rada angel memahami to wong sugih tapi rezekine sithik mbuh mangke sing krasa aja mentelengi aku akhir-akhir zaman ke akeh wonge sugih bondone pirang-pirang tanah sak nggon-nggon duit ning bank ratusan juta bahkan miliaran mobil dipamerke ning omah wae ora tau dienggo ora apa-apa sing penting ketok nak duwe ngono kuwi tapi warizquhu qalilun warizquhu hale utawi rezekine goni iku qalilun sithik. Tapi sementara itu kamin fakirin pirang-pirang utawi wong pelarat warizquhu halih utawi rezekine fakir iku aksaru malah luweh wakeh lho rada angel to nggih wong fakir rezekine luweh akeh wong sugih kok rezekine luweh sithik nak bondo akeh weke wong sugih tapi nak rezeki akeh weke wong fakir nggih ngoten niku mulane jenengan bejo nak dadi wong fakir niku lha napa rezekine luweh wakeh ketemu niku nggih hadis Nabi niku oh iya wa malahu illa ma akala fafaniya rizki kuwi ya sing dipangan kuwi rizki sing dienggo kuwi ya rizki sing gawe sedekah niku rizki sak liyane telu niku bondo jebule nggih ketok sakniki lha napa wayah halal bihalal kula kan ngisi tengene hotel nggih ketok Pak Bu nggih ketok niku kula ngetutke wong sugih niku nyangga piring trimo pindah nggon nggih kok pindah nggon ning kene ngoten niku ana sate kambing ana tengkleng ya nang sirahe namung nengklang-nengkleng ngoten ana gule sirahe ya namung gila-gilo ora wani njipuk mergone wis darah tinggi padahal wong sugih lho niku tuku sate kambing turah tuku tengkleng turah tapi wis ora wani mangan sate kambing rezekine kurang to nggih kurang pindah meja liya alhamdulillah iwak sapi kabeh mandang liyane niku ndok kalian opor ayam ngono kuwi ya terima ditingeti niku ora wani njupuk mergone pun kolesterol tinggi ngaleh pindah meja kono ngono kuwi alhamdulillah iwak-iwak laut isine kerang cumi udang rajungan yo ora wani njipuk jarine wis asam aurat ngono nggih pindah liya ning ngeti kancane do ngombe jus jeruk jus jambu jus alpukat yo ora wani ngombe wanine namung njipuk banyu bening to dicecap mbek banyu bening ngoten niku ambek nyangga piringe jek kosong ana sego putih niku ora wani njupuk terus pindah liya nggon nggih kula tut wong kula penasaran wong sugih ki mangane apa to sak jan-jane wong jebule mandang ngono iki marane niki nggon salat ngertos salat jenengan mboten salat nek salat ning masjid ning musala salat punika sayur mentah mbek setengah mateng niku lho. Wong niku mandanu piringe iki isine niku selada mentah, wortel mentah, kacang jangan mentah, boncis setengah mateng kei caos karo mayones. Kuwi sing dibopang
bopong tak lirik ngono kuwi nggonku pakanan truwelu lho padahal. Wong sugih kok mangane kok namung kaya ngono. Lan kula penasaran napa apa vegetarian enggak berani makan daging. Kula tangkel jebule mergone wis banyak gangguan ya Gusti. Kadang wong kuwi dikei rezekine niku sithik rakitang bondone saya akeh. Pemasukan semakin besar, gaji semakin besar, rezekine saya sithik. Sementara wa kam min fakirin rizquhu aktsaru. Kadang-kadang malah wong fakir-fakir ndak rezekine akeh. Ndang tak bandingke ya cocok niku. Lah sing pinggire niku sing melu teng mriku undangane ya termasuk ana cah yatim piatu, ya termasuk ana pengelolane, termasuk kula yang ngoten niku. Wah iki kula tenyeti niku ya Allah Gusti, segone sithik ngono kuwi ya tengklenge 2 irus. Sate kambinge 10. Gulene sak irus, ijek tambah sempol ayam siji, ijek tambah empal sapi, ijek kerang, ijek kerupuk nganti metutuk niku aja. Ya Allah Gusti rezekine wong fakir kok malah wakehe kaya ngono. Cumi ngono kuwi ya dibaleni tambahi cumi, tambahi udang. Ya Allah Gusti. Iki sih ora sego lawuh iwak, tapi iki jenenge iwak lawuh sego, iwak lawuh sego. Mungkin kono ya mumpung kok nggih. Mumpung ana ngoten nggih. Bleb jebule wong fakir rezekine malah luwih akeh ngoten. Lah kula njenengan sedaya ampun supe rezeki kuwi ya dipangan, dinikmati. Ngoten dinikmati aja disinggahke mawon. Butuh mobil tuku mobil, butuh motor tuku motor sing iso jenengan tumpaki. Kula kuwatir mangke sampeyan tuku motor ngenteni tuwa ya nek ijek iso numpaki. Nek wis ora iso numpaki motor berarti ra iso digunakke. Tapi kula ngandani ngeten iki ya malah rada getun sithik kula ngoten niku. Lah napa garwa kula bar krungu ngono terus sakniki nek kula jak tuku tanah malah angil ngono. Alah kebah tanah meneh engko paling kalungku melu didol, mengko paling dadi bondo sesuk paling dadi weke anak, dadi weke anak paling ya didol. Wis ngene wis nek enten klumpuk sing dhuwit rada kathah to Bah paringke kula mawon tak gawene tuku gelang tak nggo kuwi jenenge rezeki ngono. Tak gawe kalung kuwi jenenge rezeki ngono. Wah, apa meneh niku nak bar tukoke gelang telu rada gedhe-gedhe niku lambeane iso 2000 ngoten niku. Ya Gusti wis cocok ngono kuwi. Pancen kuwi golek donya kuwi aja namung didadekke bondo tapi dadekke rezeki dinikmati. Ngoten, dinikmati. Sing nomor 3 wa mata sedekah famadho sing disedekahke mengko lestari abadi. Niku lah nek piye arek mangan wis ora kuat, arek ngenggo wis ora iso nggih to. Kira-kira ibu-ibu kok zaman saiki jenengan pun duwe putu 15 terus tuku jin wis ora kewes ya Bu ya. Ayo wis rasah gawe tuku jin Bu, wis digawe sedekah nggih ngoten. Mbah-mbah bapak-bapak iki wis pensiun arep tuku tril ya wis ora kewes nggih. Ayo sing gawe tuku tril kuwi gawe sedekah kuwi digawe sangu mati. Ngoten niku malah bener-bener dadi rezeki. Mulane ampun ngantos kula njenengan mangke disindir kados wau alhaqumut takatsur hatta jurtumul maqabir. Entek wektune entek umure jebule namung klumpukke bondo tapi ora duwe rezeki. Ngoten nggih. Lah rezeki niku kula njenengan dalu niki kekataan. Mboten namung kathah, kuatah sanget. Biasanya jam 11 pun bar niku rada dungu-dungu kula dengarin tekan setengah 12. Niki mugi-mugi barokah ngoten nggih. Nggih, trima-trima niku jarine jamu wong nggih. Jamu suwe ora jamu, jamu godhong telo. Suwe ora ketemu, rada suwe ya ora. Wis engko rasa gembremeng lho nggih.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tadfu bi anatana wa ta'una ya man daratasan ya qalbun fayakun ya ghani ya hamid ya mubti ya mu'id ya rahim ya wadud aunina bi halalika an haramika wa bi fadlika man siwaka aunina bil ilmi wa ziyadna bil hilmi wa akrimna bi taqwa wa jamilna bil afiyah wa hakadha ma sita ila man qasatta taqabbal dana ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya ingkang nderek jamaah ngaos wonten ing kene setiap malam Selasa Kliwon, kula suwun kanthi sanget jaga manah jaga ati sakderenge donga rampung ampun wangsul nggih. Niki kula njenengan sedaya nyuwun donga pangestu tambahan donga barokah saking Kang Mas Kyai Haji Talitulab. Sumangga Kang Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita witi donga kita sarangan demos umul kita mungkin kita terus wasilah kagem kabulipun donga kula sami dening Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li ya Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una bi'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma fil lana wa li walidina wa li masyayikhina wa bil hukukil wajibati 'alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya minhum wal amwat. Allahumma ya qadiyal hajat ikdi hajatina ya kafiyal muhimmat ikfi muhimmatina ya rafi'ad darajat irfa' darajatina ya dafi'al baliyat idfa'il baliyati anna ya muhillal muskilat hulla muskilatina ya mujibat da'wat ajib da'watina ya syafiyal amra isfi maradona sifa'an la yudir sakoma ya arhamar rahimin irhamna wal muslimin. Bismillah rabbuna wa hasbuna wa tawakkalna ala Allah i'tasamna billah fawwadna umurana wa ma syaa Allah la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizyu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati wa sirri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.